roti coklat pilasi si kanan kering pinangan dasar ini atau sepadun tukap plaster dengan detail sekipun orang awak di berikut aktur pasrah pinangki korang pinangan kain kaku wadirin sahal petipun sasuruh karikan berigo minangkani perwakaian atur kaulo bismillahirrahmanirrahim winantu sabumi terahayun mugi kajiwo pasal lelibatkan panjenengan setuyo nuwun kaulo nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Hadratal muhtaramin para alim, para ulama, para kiai, buyai, ustaz, ustazah. Ingkang rinten kalawan dalu sumandhing wayuning ilahi ugi tansah kawula taati fatwa fatwaipun dumateng para sesepuh pinisepuh aji sepuh utaminipun wonten ing wawasan dusun Jangkung desa Jatilangko ingkang satunggal pinapekten ugi tansah kawula pundi-pundi dawuh dawuhipun para pangemban pangemban praja liwat pangarsa pangarsaning negari ingkang kinurmatan ugi sedaya tamu undangan para pangobyo pengiring pinanganten kakung ingkang dahat kinurmatan wonten kata lompen panjenenganipun ingkang amargi gadhi Bapa Sumarno terus Bunda Sulami ugi desa Karimbit ingkang mangayu bakti wonten ing sasana panjenengan punika langkung utami kadhumateng panjenenganipun Sang Sinoro Cesari ponang pinanganten Karimbit Mas Bagus Anggah Liono ingkang sampun dhawuh kraslan desa Petani Agami kalanpun kusumaning ayu Elma Silvia Wardani ingkang sangat-sangat berbahagia perwakilan ngatur sumangga panjenengan sedaya kawula ndherekaken aturaken puji syukur wonten kasarepun Gusti Allah kang maha suci kang kiwasan alhamdulillah rabbil alamin dening punapa wonten ing sonten punika kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan rahmat saha hidayah Gusti Allah bakas waras sehat kuat selamat sakit dari akan hanyut sembilan paring tu aras tu dumateng pinangan ten Salimbit. Mugi-mugi kanthi donga pangestu kula lan panjenengan sedaya ponang pinangan ten Salimbit bangun keluarga wonten dalam pebrayan agung mugi tansah pinaringan kanugrahan kamulyan saking tersani Gusti Allah kang maha suci dadi kula pegang sakinah mawaddah warahmah lan barokah bidini wa dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Ing sasipun selawat serta salam semoga secara kadur bagi dunia kita Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ingkang sampun paring suri kelade tuntunan ingkang sae dumateng kula lan panjenengan sedaya inggih arupi ajaran agami Islam. Bapak Ibu para rawuh kakung sumangga putri kadhe kumadan sedherekipun lan sedherek adicara atur pasrah kelampi ponak-ponak kakung kalaksanan. Semoga adicara punika kabeh tak sering kanthi wawasan Suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokah wawasan Suratul Fatihah. Setelah punika lajutaning pahayakan agung Bapa Sumarno sekeluarga wiwit purwa madya tumuju wasana tansah pinaringan lancar gangsal kene kula saking rubeda nirin sampikala amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa barakatil Fatihah. Bismillah. Amin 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 ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun tukaplah selingan dicara sakipun para rawuh ugi punika wasan kalam ilahi pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an ing sapagi padhetipun aturaken dening panjenenganipun Al Ustaz Ahmad yang sampun siyoga nidakaken wajib katur dumateng panjenenganipun wekdal kawula sumanggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم
Min anfusikum azwajan litaskunu ilayha segala firman-Nya. Atas sepaduan kata kepada Bapak Jibun, Al-Ustaz Ahmad juga satu kata dari wawasan dalam kilai pulau. Mungkin-mungkin nanti barokah wawasan dalam kilai pulau, satu kata atas para wawasan pesaingnya. Keselamatan dunia akhirat kematian pulau dan panci dengan setuju. Tapi Jibun, penang pinang atas saya bin Sumpah Mbah.